Tapi kan gangnya terasa lebar gitu. Rasanya mau enak. Ya. Sampai kena diharokan. Bismillahirrahmanirrahim. Abi Zakaria iku saking Abi Zakaria Yahya bni Mu'adzin rupane Yahya bin Mu'adz rahmatullahi utawi rahmati Gusti Allah iku alaihi muka tetep ing atase Abi Zakaria. Iki ngendikane Abi Zakaria. Tarkud dunya utawi tinggal dunya. Kuliha sekabiane dunya. Iku akhzul akhirati ngalap akhirat kulliha sekabehane akhirat. Orang yang meninggalkan kehidupan dunia secara keseluruhan itu berarti dia telah mengambil kehidupan akhirat secara keseluruhan. Liannahuma krana sak temene dunya lan akhirat iku kadurrataini kaya wadon maru loro. Faman mongko utawi sapane wong taro kahat kang tinggal sopoman ing dunyo, ayit dunya tegeti dunyo, kullaha sekabiani dunyo, akhodaha mongko ngalap sopoman ing akhirat, ayil akhirata tegesi akhirat, kullaha sekabiani akhirat. Ini
memang kehidupan dunia kuwi ya kehidupan sing sifate sementara. Bukan tujuan dari kehidupan. Faman mangka utawi sapane wong akrodo kang mingu sapa man anit dunya saking dunya bil kulliyati kelawan sekabehane. Ahabba mongko demen sapa man adunya al akhirata ing akhirat hubban kelawan demen tenan kasiron kang akeh. Maka barang siapa yang berpaling dari kehidupan dunia secara keseluruhan, itu pertanda kalau dia itu cinta akhirat secara menyeluruh. Faman utawi sapane wong akhodha kang ngalap sapa man ing dunya, ait dunya tegese dunya kullaha sakabehane dunya, ya tarokaha mongko tinggal sapa man ing akhirat, ayil akhirata tegese akhirat, kullaha sakabehane akhirat. Seorang yang telah memilih dan mengambil dunia secara keseluruhan dalam hidupnya, diambil hidupnya hanya untuk kepentingan dan mengambil dunia, maka dia pada hakikatnya telah meninggalkan akhirat secara keseluruhan. Paman utawi sapane wong ahabba kang demen iku ahabba demen sapa man adunya ing dunya bil kulliyati lawan sekabiani akrodo mongko minguwa sapa man anil akhirati sangke akhirat bil kulliyati kelawan sekabiani. Jadi kesimpulan-kesimpulan, orang yang mencintai dunia secara keseluruhan itu berarti telah berpaling dengan kehidupan akhirat secara keseluruhan. Fa'akhdhuha utawi ngalap akhirat iku fitarkiha ing dalem tinggal dunya. Fahubbul akhirati mongko utawi demen akhirat iku sababul i'radi sebabe mengo anit dunya saking dunya. Orang cinta akhirat itu berarti dia berpaling terhadap kehidupan dunia. Watarkuha utawi tinggal dunya iku fi akhdhiha ing dalem ngalap akhirat. Ai bughdud dunya tegese sengit marang dunya iku bisa babi hubbil akhirati sebab cinta akhirat. Jadi intine ngono kuwi mang. Pokoke kehidupan akhirat dikudu lebih diutamakake, lebih dicintai. Dan nek mencintai ya kudu totalitas. Gak setengah-setengah. Jenenge wong iki nek wis cinta ya abot dadi enteng.
jamaah sholat dikir qiyamul lail tangi bengi tunggu yang Gusti Allah dadi enteng mergo wis dasar iki seneng cinta. Wal maqalatul hadiyatu tawi maqalah kang nomor 1 wa salasuna lan 30 An Ibrahim bni Adham saking Ibrahim bin Adham rahimallahu taala mukamelasi ing Ibrahim sapa Allah Gusti Allah annahu sak temene kelakuan kila den ucapake lahum maring Ibrahim bima wajadta zuhda bima kelawan apa wajadta nemu sapa sira az-zuhda ing zuhud. Dengan apa engkau mendapatkan zuhud ini Ibrahim? Aibi aisyain kelawan endita suwiji-wiji ahbabta demen sapa sira tarkarohatin ing tinggal enak-enak tarkarohati dunya ing tinggal enak-enakan dunya tolaban krono nuprih lirohatil akhirati krono enak-enakan kehidupan akhirat. Bagaimana bisa meninggalkan kehidupan dunia, kita hidup di dunia kemudian bersenang-senang untuk menikmati kehidupan akhirat. Ibrahim kita ruya dan riwayat akhir sapa annahu sakmene Ibrahim iku kana ana sapa Ibrahim iku sultanan ratu fi baladihi ing dalam negarane Ibrahim patarokah mongko ninggal sapa Ibrahim as-sultanata ing keraton wajtahada lan nemen-nemen ni sapa Ibrahim fil ibadati ing dalam ibadah fi Makkah ta ing dalam Makkah wa ghairiha lan liyane Makkah. Ada iki seorang raja tapi ya ia tinggalkan kerajaannya itu totalitas dia beribadah di Makkah. Isura mikir bisa nek sing ngurusi kerajaane. Wa fi risalati lan ing dalam kitab risalah Al-Qushairiyah kitab risalah Qushairiyah wa utawi Ibrahim iku Abu Ishaq Ibrahim bin Mansurin Ibrahim bin Mansur min Qurata Balkha saking bawahani tanah Balkha jadi sebagian dari tanah Balkha kana ana sapa Ibrahim minkum ya abna'il muluk setengah saking biro-biro anake raja. Jadi dia raja ya dulunya orang-orang tuanya mbah-mbah ya raja. Ya kudu ditinggal nih nek pengen enak-enakan kehidupan akhirat yang dunyane ditinggal. Ana nek yang pondok iki kesempatan iki penak. Paling enak iki wong urip nang pondok. Lingkungannya mendukung, dekat masjid ibadah mendukung. Kalau uang ada masjid mengguna orang mengguna ini abot, ngangkat sikile yang masjid mengguna ini abot. Kesimpulan mendinoi perumahan, nak pengok. Ya, tapi orang ngangkat sikile ini rasanya ya kayak pirang kental. Nungguin. Ya wong kampung sak gading iki wis kewajiban hukume fardu sih. Wong lanang-lanang wis fardu ain jamaah nang masjid. Kecuali ana darurat syar'i. Nah, nek ora gelem jamaah nang masjid wong lanang-lanang kuwi ngendikane kanthi Nabi omah ya kon ngebong. Oh, ini kok wong gading iki sing gelem jamaah masjid kena ditung. Kuwi. Nek wong wedok iki ora kewajiban
sembahyang masjid wong lanang. Saiki malah sok-sok kualik. Sing lanang ki ora gelem nyang masjid, sing wedok ki padha ning masjid. Padahal wong lanang. Ana darurat syar'i. Contohnya dari syar'i wong udan beres ngono kuwi ya wis ora termasuk wajib. Apa meneh omahe cedhek masjid krungu mendina ora jangkah ora nang masjid. Ngono kuwi nulana iki. Dadi nek wis pondok ki penake ngono kuwi. Bocah yang pondok kuwi moga ya. Ya terus kare semendina iki cedhek lingkungane karo masjid nang ibadah iso jamaah. Karakter iki terbentuk. Nang ngene iki iso dirasakne nek wis iso krasa nek wis mulih nang masyarakat. Mergo ngene iki ora kenek didadak ngene iki wong karakter perilaku iki ora kenek didadak sawulan bentuk dicithak ngene ora kaya barang. Ora kaya barang ya berhari-hari bertahun-tahun dibentuk dengan lingkungan ngene iki mang kebiasaan sing apik ngono kuwi. Akhire ya terus dadi lene terus karbitan ngono iki ya paling-paling ya. Terus gedang elek karbitan kan ya ndang gosok, ndang mateng ya mateng tapi ya ndang gosok terus ya utawa disemprot ya jos. Dadi ini beranang esuk wis telu wis bosok. Utawa beranang tapi jerone bakne cinta. Ngguyu. Mulane sok-sok ki wong temboro ngono ki ya sok-sok ya. Sok-sok ya bener ngejai wong-wong. Yang masjid, mergo wong lanang-lanang iki wange leram nek dijak nyang masjid. Tapi ini dijak genduren. Gruintil. Dhisik. Ya das. Sholat di masjid kurung rampung ya suwi lo yang harap kerundut. Oh kuwi gedurane berkat iki nang donya urusane. Ngono kuwi lagi nek kromo masjid wabot ngangkat sikile salah sana. Ya ngono kuwi. Nah yus. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatun. Bismillahirrahmanirrahim. Min abna'il muluki iku setengah saking pira-pira anake raku. Fa kharaja mangko iya sapa Ibrahim yauman ing dalem siji dina mutasidan alaih golek keburon berburu. Fa'asar mongko nuli nguber sapa Ibrahim. Iman salaban ing salaban iki ana sing aranane ing garangan. Salaban ing garangan. Berburu au arnaban utawa truelu wawa hale utawi Ibrahim iku fitola bihi ing dalem golek saklap utawa arnab. Fahatafa mongko nyuoro
bihi ing Ibrahim sapa hatifun apa hatifun swara tanpa rupa. Nah, ketika dia beliau berburu garangan atau kelinci, ya tiba-tiba ada suara tanpa rupa. Ya Ibrahim, suarane iki. Ya Ibrahim, he Ibrahim, alihaza anoto kanggo iki mutasi dan wimang berburu. Khulikta den dadekake sapa sira. Awakmu ki didadekne karo Gusti Allah sapa kon. Dino kon golek garangan berburu wae. Am bihadza utawa kelawan iki mutasi dan umirta den perintah sapa sira. Apa awakmu berburu ki ya diperintah karo Gusti Allah. Tujuanmu awakmu didateni Gusti Allah ki apa berburu ngene iki. Summa hatafa mangkon nyuwara. Apa hatif bihi kelawan Ibrahim aidon halik manik. Fi min aidon halik manik min fir min farabusi qaf qaf fa maqaf qaf qaf min qarabusi sarhihi sarjihi pun sarjihi saking lapak ngarepe abah-abahane jarane Ibrahim. Ya, suara neh saka telapak kakine jarane Ibrahim. Wallahi demi Gusti Allah, malihada ora krono iki Ibrahim. Kholak tunda diake sapa ingsun. Wala bihadza lan ora krana iki Ibrahim amartu perintah sapa insa. Aku gak merintah ning ngene iki Ibrahim. Wana zala mangga nuli temurun sapa Ibrahim antabati saking tunggangane Ibrahim wasadafalan nemoni sapa Ibrahim ra'yan ing wong kang angon li abihi maring bapak Ibrahim fa'akhadha mongkon uli ngalam sapa Ibrahim jubatan ing jubah dirai kanggo wong kang angon min sufin saking wulu wala bisa halan nganggo sapa Ibrahim ing jubah wa atahu wala bisa lan nganggo akeh sapa Ibrahim ing jubah wa atahu lan paring sapa Ibrahim arsahu ing jarane Ibrahim wa malan barang ma'ang sartane jarah
Akhire apa? Wah, jarane ya sing ngangon jarane iki dipethuki. Diparingi gojarane nyuwara ngono kuwi, Mang. Telapak kaki ini enek suarane. Ora krono iki Ibrahim. Aku ndadekake awakmu lan ora krono iki aku perintah marang awakmu kok mendino alas golek. Apa perbuku. Golek urusan dulu. Yo ngono iki. Akhire kuwi jarane di wehne dadi wae jubah. Ya, saka wulu. Apa sing numpang yang dhuwure jarane kuwi ya diparingne ya. Cuma inna humongko sak temene Ibrahim iku dakono manjing sapa Ibrahim al-Badiyata ing alas. Cuma dakono mengenuli manjing sapa Ibrahim maka sak ing negara maka. Wasohabalan nyantri sapa Ibrahim pihak lawan pihak ana ing Makkah Sufyan As-Sauri ing Sufyan As-Sauri. Akhire Ibrahim anake raja nyantri nang gone Sufyan As-Sauri nang Mekah ngaji. Wal Fudailabna Iyadilan Fudail bin Iyad gurune. Pada khalalan manjing sapa Ibrahim asyama ing tanah Syam wa matalan situ sapa Ibrahim piya ana ing Syam pakanalan ana sapa Ibrahim iku yakulu dahar sapa Ibrahim min amaliyatihi saking kerjane tangane Ibrahim. Jadi yang dimakan itu hasil dari pekerjaan dia. Mitral hasadi kaya umpamane ngeneni panenan hari ini fahidul basatini lanjogo kebonan. Jadi yang dimakan itu karena dia pekerja memelihara kebun terus dimakan. Wairuzalikalan liyane mengkono-mengkono kang sinebut kala ngendika sapa Ibrahim ai sayyiduna Ibrahim tegese tuan Ibrahim bisalah sati asya'a kelawan telu piro-piro perkara ra'aitu ningali sapa ingsun al-kubra ing kuburan muhisan tegese kang gersahake aikotian tegese megot lil kulubi maring piro-piro ati an mahbubati saking kang den temen kang den demeni ati walaisa lan ora ana iku mai sartane ingsun apa muknisun wong kang nyenengake wong kang ngaring-ngaring setya wong kang nyenengake aiman tegese wong yuskinu kang nenangake sapa man kalbi ing ati ingsun. Para aitulan ningali sapa ingsun tarikon ing dalan tawilan kang adoh.
Ai masafatan tegese jarak baidatan kang ado fil akhirat ing dalam akhirat. Yang kuburan nanti ini susah. Orang enek sing menghibur, sing membuat hati ini jadi tenang. Yang kuburan itu melihat jalan yang begitu jauh untuk menuju ke akhirat. Padahal dia iku wiranggawa sangu. Walaisa lan ora ana iku mai sartane ingsun apa zatun sangu. Yu'inuni kang nulungi apa zat ing ingsun antil kal masafah saking mengkono-mengkono jarak. Sangu jadi sangu kudizadakamilan. Sini kanjeng Nabi ambillah bekal yang sempurna. Fa'innal safar baik, karena perjalanan menuju akhirat itu jauh. Kui waraitu dan ningali sapa ingsun al-jabbaro ing zat kang nyereng. Ayyallazi tegesit zat yakharu kang nyereng sapa allazi al-ibadah ing kawula ala kulli ma ing atase saben-saben barang aroda kang arepake sapa allazi ing ma qodiyan alih mukumi. Walaisa lan ora ana sapa ibundi kedue ingsun apa hujatun hujah atau alasan ma'at tegese barang ya dulu kang nuduhake apa ma ala sihati dakwa ing atase bener pengakon ing saya enggak punya argumentasi. Padahal ditanya oleh penanya yang begitu sangat tegas, Mas. Seorang hakim. Ya, saya harus menjawab tapi enggak punya hujah. Wal maqalatu tsaniyatu wassalatun tawi maqalah kang nomor 3 wassalatun lan 30. Dan iki sahabat kanjeng Nabi ngene men kaulus sahabat. An Sufyan ats-Tsauri saking Sufyan ats-Tsauri rahimallahu taala annahu sak temene Sufyan Tsauri iku suila den takoni sapa Sufyan Tsauri anil ana anil unsi saking aring. Aring ki artinya aring gitu, menikmati billahi ing Gusti Allah. Jadi menikmati untuk bisa bersanding dan berkomunikasi dengan Allah. Ma huwa ma iku apa huwa kang utawi unsun anis billah. Pakola mongko nuli ngendika sapa Sofyan ats-Tsauri Allah tastanisa yento ora aring sapa sira bi kulli wajhin kelawan saben-saben wajah sabihin kang mencorong ay musyrikin tegese kang mencorong wala bisautin tayyibin lan ora kelawan suara kang bagus ay ladzizin tegese enak disimai ing dalem rungu wasyarikin lan kang buka bil qalbi ing dalem
Ati. Wala bilisan lan ora kelawan lisan fasikin kan fasik. Hei sayyidin dekasi kan bagus. Jadi kui nek pengen aring uang ki nek wis konsentrasi menikmati lezatnya zikirnya nggone Gusti Allah. Ya. Sopo pas salat ngono kan. Sampai sahabat yang kasih Nabi saking nikmati orang ini nyabut tombai mancep nyabut gerwi dicabut ya orang kerasa ini mergong ini mengis aring karena Gusti Allah harus menikmati ya wawahnya kiki yang takut nyamuk ini ya wis sholat ini ya orang betah, orang betah. Tapi ya cara ni, mulu yang cara ni. Cara ni kau iman. Allah tas tak ni sabi kuli wajhin sabi. Ya, apa yang kita jangan terpukau, jangan tergiur dengan wajah-wajah yang bersinar, jangan tergiur dengan suara-suara yang baik, ya, atau dengan ucapan-ucapan yang fasih. Jadi dengan keindahan-keindahan di luar, kalau jenis konsentrasi sholat sing paling enak, sing paling nikmat kudu dinikmati orang berhadapan dengan Allah. Iki jan kene anu lho nek nelak. Bismillahirrahmanirrahim. Kuwi mang. Wal maqalatu satu tai makalah kang nomor 3. Masalah sunalan 30. Ini Bani Abbas yang sanging Ibni Abbas radhiyallahu anhu. Anna usah temene Ibnu Abbas iku kala ngendika sapa Ibnu Abbas az-zuhdu utawi lafat az-zuhdu iku salah satu ahrufin telung huruf za ha dan zuhud. Za rupane lafadz za wahaun za zaun za tai lafadz za wahaun lan ha wa dalun lan dal. Faza'u mongko utawi lafadz za iku zadun sangu lil mi'ati krono kehidupan akhirat. Zuhud. Jadi orang nak zuhud itu hari-harinya kehidupan, perjalanan hidupnya hanya untuk mencari bekal akhirat. Bekal akhirat apa? Dewe nang donya iki nek golek bekal akhirat ya nang donya iki, iso nang akhirat wis ora iso. Donya iki nggur fasilitas sarana. Kesine nek wong arep salat iki ya tetep butuh sarung, butuh botok, butuh lantu. Kuwi dhewe sarana. Arep nyang Surabaya iki kendaraan iki butuh kendaraan.
tujuane iku ora kendaraane kuwi to. Tujuane iku ora kendaraane kuwi. Tujuane kuwi teko Surabaya lewat kendaraan ngono kuwi mah. Kuwi za zuhdun zuhud. Zanya itu zatun lil mi'ah ayil lil akhirah wahuwa utawi zat apa ta bekali bekali itu apa takwallahi iku takwa marang Gusti. Jadi wong zuhud kuwi otomatis ya. Apa sing diperintah nih karo Gusti Allah kuwi dilaksanakake sing di larang kuwi didohi. Perintahe Allah ki apa ae wae. Kuwi dilakon. Takwallah. Wal ha'u tawi ha'e iku hudan. Pituduh lidini maring agama. Ai sulukun suluku tarikin tegese ngambah dalan yusilu. Kang nekake apa suluk ila tariqil muhammadiyati maring dalan kang bangsa Muhammad dalane Kanjeng Nabi Muhammad dinul Islam jadi hak itu singkatan saka hudan lidin petunjuk-petunjuk agama. Jadi otomatis nek wong zuhud itu ya ya harus mengikuti petunjuk-petunjuk isyarat-isyarat agama yang bisa menghantarkan dia untuk menuju kepada jalan Muhammadiyah. Wadalu tawi dalil dari lafaz zuhud iku dawamun alat ta'a. Dawamun ikung langungake alat ta'ati ing atase taat marang Allah Ta'ala. Wal makolatur rabi'atu utawi makolah kang nomor papat wasalah sunalan telu 20 jadi za'in zadun lil mi'at ha'i hudan lil lidin kemudian dalilin dawamun ala ta'ah anqala Ibnu Abbas menurut Ibnu Abbas radhiyallahu anhu sahabat yang kajeng Nabi banyak meriwayatkan hadis iki menurut Ibnu Abbas lagi kala ngendika sapa Ibnu Abbas ai Ibnu Abbas sing Ibnu Abbas fi maudhi'in akhara ing dalam panggonan kang weneh az-zuhdu utawi zuhud iku salah satu ahrufin telu piro-piro huruf. Satu saat juga ia menyampaikan zuhud itu ada tiga huruf yang makna huruf-huruf itu berbeda dengan yang awal tadi. Azau tawizae iku tarkuzinati tinggal pepaes. Jadi meninggalkan perhiasan-perhiasan duniawi, kemerlapan duniawi. Wal ha'u tawi ha'i tarkul hawa, tinggal hawa nafsu. Ay mahbubatun nafsi, tegese piro-piro kang den demeni nafsu. Wadalu tawi tinggale iku tarkud dunya, tinggal dunya. Min sana'il khalqi saking pengalami makhluk wa minat ta'annumi ta'an tanah umilan saking enak-enakan wa tawassu'i lan gawikan jembaran
fil ma'akili ing dalem pira-pira kang den pangan, wal masyaribi lan kang den ngombe, wal malabisi lan pira-pira penganggu, wal masakini lan oma, wal makolatul khamisah wa salasun. Al-Fatihah. Allahumma